Sugeng rawuh sedaya. Saiki kita bakal ngrembug babagan sing unik banget. Sampeyan tau mikir ora, carane ngomong siji bab nanging maknane bisa loro. Nah, ing tanah Jawa ana lho seni dolanan tembung sing pinter banget, kebak makna sing didelikake. Ayo, bareng-bareng sinau babagan iki. Mesti tahu to, kaya to menehi kode marang kanca, utawa duwe guyonan sing mung kelompokmu sing ngerti. Pokokne ngomong tanpa blakasuta. Nah, ing budaya Jawa, cara komunikasi sing ora langsung kaya ngene iki wis dadi seni sing endah banget. Pancen bener, saben basa ing donya mesti duwe cangkriman utawa dolanan tembung. Nanging, sing bakal kita bahas iki beda. Ing Jawa, tradisi iki dikembangake dadi luwih alus, luwih cerdas, lan duweni seni sing dhuwur. Jenenge tembung wangsalan. Oke, saiki kita mlebu bagian siji. Apa to kuwi wangsalan? Cangkriman sing katon mata. Lah terus, apa sejatine sing bedakake wangsalan karo cangkriman liyane? Kuncine jebule ana ing ngarep mata kita dhewe. Ngene lho, bayangno ana teka-teki. Nanging sampean ora perlu njawab. Lho kok iso? Amarga wangsulane kuwi wis ana ing jero ukara teka-teki kuwi dhewe. Didelikake kanthi pinter, biasane liwat tembung sing suarane mirip. Pinter banget toh? Nah, ana unen-unen Jawa sing nerangake iki kanthi pas banget. Unen-unen utawa tetembungan sing saemper karo cangkriman, nanging batangane wis digandhakake. Intine ya kuwi, wangsulan utawa batangane tuwi wis ana ing kono, wis disiapke. Awake dhewe mung kudu jeli sithik kanggo nemokake. Oke, cukup teorine. Saiki, ayo mlebu bagian loro. Kepriye to carane nggunakake wangsalan iki? Nah, saiki ayo padha bongkar kodene lewat tulodo sing paling umum lan gampang dingerti. Coba digatekake ya, iki menarik banget. Kabeh diwiwiti saka ukara jangan gori, sing artine sayur nangka nom. Nah, jeneng liya kanggo jangan gori kuwi rak gudheg. Lah, tembung gudheg iki suarane mirip banget karo tembung budheg. Dadi, yen ana wong ngomong nyangan gori, kok ora digatekake, kuwi sejatine lagi nyindir alus, tegese etok-etok budheg, kok ora ngrungokake pitutur. Carane alus banget, bener ora? Saiki kita lanjut menyang bagian telu. Aja ngira wangsalan kuwi mung siji jenis ngono wae lho. Jebule ana macem-macem tingkat kerumitane. Ana sing gampang banget kanggo obrolan saben dina, nganti ana sing membutuhake pamikiran sing jero tenan. Gampangane ngene, wangsalan kuwi bisa diperang dadi rong kelompok gedhe. Siji kanggo omongan santai saben dina, sing umume wong wis ngerti maksude. Sijine meneh, wah, luwih jero, luwih rumit, lan biasane ditemokane ing tembang-tembang macapat utawa tulisan sastra liyane. Ayo didelok sawetara jenise. Ana sing jenenge lambah, iki sing prasaja. Contone, pring dempet, pring sing didempetake kuwi rak jenenge andah. Lah swara anda iki mirip karo ora kando-kando. Ana uga rangkep sing luwih rumit, isine teka-teki loro, lan padinan sing wis umum banget digunakake. Saben jenis duwe kaendahane dhewe-dhewe. Nanging iki sing paling istimewa. Ana siji maneh sing wis level mastere. Tenan, jenenge wangsalan memet. Iki dudu teka-teki biasa. Iki kaya teka-teki ing jero teka-teki, kudu mbedhek ping pindho. Ayo dibedah bareng-bareng ya. Siji-siji, cangkrimane uler kembang. Wangsulane apa? Lintah. Oke, simpen dhisik. Saiki, saka tembung lintah dijupuk wanda ngarep, yaiku li. Nah, li iki dadi pituduh kanggo tembung anyar, yaiku tali. Durung rampung, tembung tali iki banjur dadi pralambang kanggo alon-alonan. Dadi, pesen pungkasan sing didelikake yaiku pitutur supaya nindakake apa-apa kanthi alon-alon lan ati-ati. Jan, mumet nami ngapik banget toh? Oke, saiki kita mlebu bagian pungkasan. Kita wis ngerti carane wangsalan kuwi bisa. Saiki pitakonane, kenapa kok ana wangsalan? Apa gunane? Jebule, iki ora mung dolanan tembung, nanging cerminan budaya Jawa sing, wah, jero banget maknane. Intine ya iki, wangsalan kuwi cocok karo watake wong Jawa sing ora seneng bloko-suto. Nanging iki dudu ateges ora jujur lho ya. Iki luwih babagan carane njaga perasaan wong liya, ngutamakake tata krama lan supaya kabeh tetep rukun.
Dadi, wangsalan kuwi gunane akeh banget ing masyarakat. Bisa kanggo ngilingake kanca tanpa ngguroni, bisa kanggo ngritik tapi carane alus banget nganti sing dikritik malah mesem, utawa ya mung kanggo hiburan, gawe obrolan dadi luwih gayeng lan akrab. Intine, wangsalan kuwi yaiku seni kanggo njaga keseimbangan antarane kapinteran olah tembung lan kawicaksanaan kanggo njaga perasaan wong liya. Iki minangka campuran sing sampurna tenan antarane utek sing pinter lan ati sing wicaksana. Nah, saiki minangka panutup, aku duwe pitakonan kanggo sampeyan kabeh. Coba dipikir-pikir, ing basa utawa budayamu dhewe, ana ora ya cara ngomong sing kaya ngene iki? Sing ora langsung, sing kebak teka-teki alus, dolanan tembung apa sing duweni makna sing didelikake. Matur nuwun sanget wis ngrungokake. Mugi-mugi migunani yo.